Ayo. Pikir kirim ingkang nggih spesial kagem Mas Setro ingkang wonten lenggah Cilincing juragane siki. Oh yen gelem tak jak rapi, yen ra gelem tak pateni. Ora penting pikir kari. Lan ugi kagem masih pelawanan. Mas Ebi ingkang lenggah wonten sekarang. Rasa kakean alasan. Hey, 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 hey. Suku hey, hey, laras. Cindong dawet, cindong dawet. Mas Setro. Kita bergoyang bertiga, asik. Ayo deh. Y'all.